sok sapa menungsa sing gelem nyambung taline silaturahmi ing kono bakal dipanjangke umure, dijembarke rezekine, jembare rezeki ingkang kebak barokah. Piyayi sing cacahe semene kabeh iki mung ndedonga marang pangeran lan uga nyambung silaturahim. Muga-muga kabeh ingkang kepareng rawuh jenak pinarak wonten dalem mriki, kepareng medhayah utawi namu wonten mriki, sedaya pinaringan murah rezeki lan ugi panjang yuswa. Kakung upamane ya, merga saka kodrate pangeran kok bojo lanang ndisiki seda. Nuwun sewu upamane sing kakung kok ndisiki seda kanggone wong wadon sing setya marang guru lagi, trima urip dhewe, ora palakrama meneh, ora kedanan karo wong lanang meneh, ora pengin rabi karo piyayi kakung meneh, uripe mung disramakake kanggo nggulawentah anak lan putune, kuwi sing jenenge setya. Lek mantene tak dongake tetep dawa umure, panjang yuswane. Ning upamane kok ana bojo lanang kok seda, iki kanggo nonton wong wedok ki setya utawa ora, tontonen bar ditinggal mati polahe sing wedok piye. Lek pancen sing kakung seda njur sing wedok trima urip ijen glowentah karo anak nganti tekan sepuh, kuwi tandha lamun ta piyayi putri sing setya marang guru laki. Ning sok-sok ya ana sing lanang ki seda, sing wedok le nangis paribasan luwe mili getih ya ana. Sing lanang dibudhake ning kuburan, sing wedok gulung koming niba tangi ya ana. Ning kocapa sing lanang ro nganti satuse, sing wedok wis gatelen ngono ya enek lho ngono kuwi. Ro nganti satuse, sing wedok wis gatelen. Sing model wong wedok kaya ngono kuwi kira-kira ning kene wonge teka. Sing muni teka marah sing lanang ngono kuwi. Nggih, Bapak. Nah, kowe esuk kudu setya bekti marang guru lagi. Apa meneh ora suwe lho, Nduk. Sasi ngarep dina Anggara Kasih ki ora suwe mongko kowe iki mung anak pendhita saka gunung. Kowe iki mung anak pendhita saka desa. Ana ing candhi Pancuran kene. Sing pinter njaga karo kawibawanmu, ora ngger wong wadon sing nampa kanugrahan kaya ngono kuwi mulyane. Kowe mung bocah gunung parandine dikersakake dening putra Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna nenggih Den Mas Setya. Sing pinter ngreksa karo kawanitanmu, sing pinter ngreksa karo garwamu besok. Aja nganti yen kowe wis dipalakrama karo Den Mas Setya ing sasi ngarep dina Anggara Kasih, kowe malah nyempyokake banyu letuh gawe isin tumrape Resi Watrika. Aja nganti ya Nduk Anjarsari. Nggih Bapak nyuwun pangestu mugi-mugi saged nyambi dawuh Ratu. Kae Mbak Yu Anjar Sekar teko kae. Yo kanca ning dhisik gembira. Ora-ora. Ayo Sekar. Ora apa-apa kok mlebu ya ora apa-apa. Aku sing peke wis ta, aja kuwatir Mas Joko Warsena, ora masalah. Ora masalah. Ning aku ngerti kowe ngejak dolan kowe pirang-pirang dina ora mulih-mulih, medhi kowe didukani karo bapakmu. Ora bakal. Aku diumbar. Apa wae kekarepku mesti dituruti. Ya ning teko kene wae aku tak nyuwun pamit, sebab aku wis bali ana pertapan Candhi Pancuran. Ngono tenan? Iya. Matur nuwun ya. Mas Joko wis pinter gawe mareming atiku. Ing
ing atase barang tek atos bulan karo aku meneh. Iya. Sae nyuwun pamit. Aku tresno karo kowe. Aku ya tres karo kowe ngono. Wis ya, pareng. Mas Joko, apa kambung? Ya. Dah. Kelakuan apa kuwi? Sekar. Lungguh. Arep nyandi, arep kramas. Iki wong wedok sing arane aku lanang sapa? Kowe iki anakku wadon sing barep, anakku iki mung loro, kowe Anjar Sekar karo Anjar Sari. Ning ya kene rina wengi kowe men tansah gegasah batine bapakmu. Kowe iki wong wadon sing pinter njaga karo wadimu. Ing atase wong wadon nek dolan pirang-pirang dina ra mulih. Iki mau diterke cah lanang sing kaya ngono kuwi. Cah ngendi? Cah Duyungan iki mau. Kowe iki ora ngerti anak pendhita. Sik, Bapak. Ing antarane wong lanang karo wong wadon ripalungguhan iki jamane wis tinarbuka, ora ana bedane. Yen wong lanang kena dolan, kenapa kok wong wadon ora kena dolan? Iki wis ana persamaan kader iki wis ana. Gender goblok kowe ora. Kader ora. Heeh, gender. Antarane lanang lan wadon iki padha wae. Yen sing lanang iso sekolah, sing wadon ya iso sekolah. Sing wong lanang iso dolan, sing wedok kenapa ora iso dolan? Mula nadhe wis pirang-pirang dina aku ora mulih ora apa-apa. Zamane maju kaya ngene, angger dolan di seneni, angger lunga seneni, nginep pirang-pirang dina ora mulih seneni. Kowe wong tuwa apa? Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye bapakmu ki pendhita mapane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane. Aku nuturi karo murid-muridku kabeh do nggugu ning sebabe apa nuturi karo anake dhewe ora nggugu karepmu piye. Aja kaya ngono kuwi. Yen murid-muridmu sing slamet kabeh ndok tuturi nggugu monggo. Ning aku ki dudu bocah mbiyen, dudu bocah kuno ning jaman saiki. Ora perlu kowe ganggu gawe kelawan aku, ora perlu ngridu kelawan rasaku, ora perlu menggak kelawan sing jenenge sediane lan maremi Sekar. Maremku ya dina iki tok, besok lamun tak wis rabi pinundhut garwa dening priya, aku ya leren pisan. Ning ngono kuwi cak-cakamu ki kleru. Cak-cakamu kleru, kowe ora bisa njaga marang kawibawane wanita. Kowe besok calone angel golek bojo, mergo ngibarate panganan hangger wong lanang mangan kowe. Mangan ya ora apa-apa wong padha utuhe, padha geleme. Apa mono dosane sangga wong loro ora cerewet to, Pak? Wong tuwa mesti omong ae ngono kuwi. Iwang aku. Ya Gusti. Durung ngati ning rasane kaya cemplung traka jahanam yen duwe anak kaya Mbak Yumu Anjar Sekar kuwi Sari. Mrucut saka gendongan luput saka ngembanan. Rasaku kaya dirujit nyibarate kaya ngempit pedang ligan yen ora waspada mbrabat karo awakku dhewe Sari. Muga-muga Mbak Yumu tansah enggak pinaringan eling yondo. Bangku anak pendhita nek ngono kelakuan.
nuwun. Monggo, monggo. Monggo pinarak inggih mriki kemawon. Leres mriki dalemipun Anjar Sekar. Nggih, menika anak kula jenengan nami kula pun Wasesa. Mas Wasesa saking pundi? Saking Bak Kramat. Kok madosi anak kula Sekar? Kula sampun kencan semayan badhe dolan kalian kula. Ya ampun. Ngapunten kok jenengan saged prisa mriki. Nuwun sewu. Ngangge micet kula saged jagongan kalian ingkang putra nggih Anjar Sekar. Nggih. Ning niki mboten enten larene, mboten enten. Enten-enten lambene cangkeme ora samunyono. Wong enek pendhita gampang ngapusi kaya ngono. Senengane jere pendhita iku ndikar tata. Aku enek ning kene ora ono. Mas Wasesa. Wis tak anteni pirang-pirang dina sing gedhe pangapura aku laris ya, Mas. Mambi ning Karanganyar, apan ning Surabaya. Saiki aku rene ngono lho. Iya aku wis kangen karo kowe. Aku ya kangen Mas Wasis. Ayo dolan, Mas. Piye kowe? Mati ae. Lenging driya mangu mangun kong kandhan rimang lirlena tanpa kaanin mangkono kaya linolosan otot bebayune nenggih Sang Resi Watrika. Mulat polahe ingkang putra nenggih Sang Anjar Sekar sing candrane negar kaya jaran ucul. Parandene Sang Anjarsari rinten dalu tansah budidaya mrih renane penggalih ingkang rama kedadak. Hanenggih cantrik pranawa ingkang mrepeki unggihane Sang Resi. Kula putra ningsun sira iku sanci pisak lan jananging man mokuline ati kawula nuwun sewu lan nyuwun gunge samudra pangaksami Guru. Kula ingkang putra siswa ingkang sowan tanpa piniji. Muridku Putut Pranawa. Muninggih wonten timbalan ngadawu. Teka gawe kaget mokal yen rana wigati. Hei Arya Pranawa. Nuninggih ngaturaken geger wonten madyaning pendhapa pacrabaan. Geger piye? Apa ana kewan galak ingkang munggah pertapan? Boten. Babar pisan boten dugamana bilih pertapan Candhi Pancuran kerawuhan Narendra Agung ing Ndarawati Sri Bathara Kresna. Kuncing langit kelap-kelap katon lereng kincanging alit Nata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Calon besanku duka wonten ing madyaning pendhapa pacrabaan Sari wonten timbalan ingkang adhawuh Bapak dandana sing becik
Cawesna dedhaharan lan unjukan sing mirasa ayo kowe melu ning pendhapa Mangginata Agung Ndarawati. Kula dherekaken Bapa Watrika. Kula putraning sun. Sira Gawa Swanci. Pisak lan jenenging monggo Kanjeng monggo kiwun. Sri Karongron tatkala narpa Kresna tan tulus hanya kroring tias katuridan limut kabyatane Rojet rem-reming driyama kakunging wangwi sesa kawula nuwun sewu lan sewu lepat ingkang abdi tadah wadana sakrawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati wonten ing pertapan Candhi Pancuran mriki kula pun watrika ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk sinuwun Resi Watrika wonten dawuh ndak suwun kanthi banget aja pisan-pisan panjenengamu nyembah karo Kresna. Lho. Jagat menika sampun ngertos, donya menika sampun pirsa bilih kejawi paduka menika Ratu Gung Binetara ugi pangejawantaing Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan sampun satrepipun menawi kula sungkem kalian paduka. Ning ripalungguhan iki aku ora gelem nampa.
Merga panjenenganmu ki ya dudu wong saudon saurupan, dhuwur dhewe iki kasta Brahmana, lagi kasta kesatria. Sing jenenge ratu iki golongane satriya. Mula ndak suwun kanthi banget men saya semedulur, men saya raket supeket anggene nyambung kekadangan, ndak suwun aja nyembah kelawan aku, mung trima mbak gekke wae, tiba sepadha-padha, sisan gawe padha ndedonga, muga-muga Kiwatrika tansah pinaringan panjang yuswa lan uga santosa lair batin anggenmu momong karo wong sak pertapan Candhi Pancuran. Oh, ngaten nggih. Iya. Nggih. Matur nuwun awit kawicaksanan lan sih katresnan paduka. Kowe iki lak besan kuwi derajate padha. Derajate padha, ora ana bedane, ora ana ratu, ora ana pendhita, ora ana sugih, ora ana miskin, ora ana pangkat, ora ana mlarat, ning kabeh ki yen padha-padha bakal mangestoni anak anggene omah-omah, antarane besan kuwi derajate padha. Oh nggih, matur nuwun pangrengkoipun kaliyan dipun prayogaken anggenipun pinarak. Ya, ora kurang prayoga anggenku sowan. Kaliyan nuwun sewu menika dipun sambi sak wontenipun. Endi sing kon nyambi ora nek apa-apa blas ngene kok ya. Iki piye to? Sari jenang jadah lemper ditokke. Nggih. Ngapunten ingkang wonten kantun emping kemawon. Aja kuwi marai asam urat kuwi. Mboten napa-napa. Nuwun pangapunten gandeng menika gupuh nganti kula mboten saged caos pakurmatan menapa-menapa. Iya ora dadi apa. Aku rene ora golek suguhan. Ya. Kresna budal saka Ndarawati nganti tekan pertapan Candhi Pancuran. Nah, Candhi Pancuran kene ora golek suguhan, ora golek daharan, ora golek unjukan, ning sing wigati ya kuwi nyambung paseduluran. Jumbuh kelawan dawe utusane Gusti ingkang pungkasan, sok sapa menungsa sing gelem nyambung taline silaturahmi, ing kono bakal dipanjangke umure, dijembarke rejekine, jembare rejeki ingkang kebak barokah. Piyayi sing cacahe semene kabeh iki mung ndedonga marang pangeran lan uga nyambung silaturahim. Muga-muga kabeh ingkang kepareng rawuh jenak pinarak wonten dalem mriki, kepareng medhayah utawi namu wonten mriki, sedaya pinaringan murah rejeki lan ugi panjang yuswa. Nggih, matur nuwun Sri Kresna, matur nuwun. Resi Watrika wonten dawuh. Anjarsari, ha iki anak kula niki wek meneng ae nek anggak menok sombong men to, Nduk. Kowe wis SM nek sombong men kowe iki ora. Inggih, sinuwun Prabu Ndarawati sungkem kula katur. Yen kowe ngundang ora sinuwun ngono apa? Wis tak rembug karo bapakmu, aku calone besane bapakmu, tegese aku iki calon maratuwamu. Mula sing kirana tembung Rama, sing kirana tembung sinuwun utawa Sang Prabu ning men supaya kulina nganti besok-besok anggonmu ngaturi karo Kresna cukup Rama Prabu ngono ya. Mboten mawi sinuwun, ora nganggo Rama Prabu. Ayo dibaleni. Nggih. Ngaturaken sungkem pangabekti Rama Prabu sinuwun. Sinune tinggalen melu dhewe kok. Oset. Bisa melu dhewe iki lho. Ndak tampa gawe bombonge rasa pangestune wong tuwa ditampani. Inggih kula pundi mugi dados jimat kagiat sotaning manah kula. Ndika rawuh wonten ing mriki prasasat bingahing manah kula kadi kejugrukan ukir sari keblabaran samudra madu wonten wigatos menapa kanjenge. Resi Watrika wonten dawuh ngene ya. Wis gathuk kang petung, wis jumbuh kang itung. Lamun to antarane anakku Setya kelawan si Anjarsari wis padha-padha nebu sawuyun anggene nggathukake marang rasane rasa tresna. Paribasan
bonusu gudel tegese wong tuwa mung milih kelawan apa kang dadi kekarepane anak gandeng bocah loro wis padha tresnane dasare wis ditemtokake ing sasi ngarep dina Anggara Kasih utawa Selasa ki Anjarsari mung iki ana weling saka Ratu Ndarawati supaya panjenenganmu ki ora bingung supaya dina deng tempuking gawe besok ki ora bingung panjenenganmu ora perlu menggalih apa-apa. Aku ngerti kahananmu ana ing kene. Mula ing dina tinemtu panjenengan mung trima ya kuwi nyebar undangan utawa wujude ulem bae mengko kabeh pawiwahan sing nyukupi saka Ndarawati. Ya. Ora kok njur aku ngenyek, njur aku nyepelekke karo Resi Watrika ki ora, mengko kabeh pawiwahan kuwi sing nyukupi saka Ndarawati, mergo aku dhewe iki ya ngerti kejaba panjenenganmu pendhita mbiyen ki lek kowe iki tilas penabuh to ya An. Nggih lha kuwi. Mengko wiwit saka taruh pekajangan, dedaharan yen perlu budaya kanggo panglipur ingkang ginelar wanci bengi nganti sak awane pisan mengko sing nyukupi Ratu Ndarawati klebu dalang sinden penabuh mengko aku sing ngrampungi kowe mung cepak latar tok wae. Ya. Ngoten niku kula napa mboten isin. Ora perlu isin iki dadi karepe Ratu Ndarawati. Panjenenganmu mung kari mangestoni anak anggene palakrama ngono wae. Sir kula nggih badhe ngopahi dalange, aja diopahi. Dalang kaya ngono diopahi kaya apik-apika lho. Mung ya kancane anakmu lho kuwi. Nganti rene kok njaluk neka-neka ya dongake, muga-muga iso rabineh kuwi engko. Dongane malah nyenengne ngono ora. Ya, mung cepak nggon karo mangestoni kabeh mengko klebu ingkang supaya pawiwahan mau bisa dimidhangetake karo tangga teparo jembar ingkang dadi apa midhangete para-para ingkang mapan ing kono gumelari wujude gura swara ingkang bakal mangarsa saka Ndarawati. Nggih. Tak golekke gura swara ingkang gilap-gilap mengko. Enggal. Gilap. Ngono ya. Cepak onggon wae. Permara reh mangsa mya ngambrengeng. Kadhi karunaning kaswasihaning marga memalatung. Risang kanta astrat maca. Leng-leng lalu hangulati surya mangkrang sang wayah kumyos hamara ayan kumyos hamara ayan apa kresna lan ngandika duh Nyai Prabu Haywa sungkaweng ya katresnane wis palakrama sungkaweng bias sasak widodari karuna gone eling lalampan duk nalika samana rerentengan mumbar kanestan lumebuing bilik-bilik
Dadak melu-melu kaya budine wong ceplek lalien kalengkane ngrat kawula nuwun sewu amit pasang kalingan tabi tinebening tulak manu dumawaing tawang tuwak Bapak Guru kula ingkang sowan wonten ing pertapan Candhi Pancuran mriki sembah pangabekti kula kunjuk Bapak Guru. Inggih kula tampi dawaos sesami-sami nuwun sewu. Kagiat raos sing manah kula kok paduka nimbali kula Bapak Guru nalaripun kados pundi? Lho, menapa Kanjeng Rama pangkling kalian kula? Kula uda kawis rumiyin menika gangsal taun meguru dados siswa wonten ing Candhi Pancuran. Kula paduka wulang paduka wejang wonten ing mriki. Jengandika sinten lah lali tenan. Kula ingkang putra siswa nenggih pun Minak Senggara Bapak muridku mbiyen iki. Anak kaget. Minak Senggara nggih saking negari Parang Barong sampun kemutan Bapak. Nggih kula kemutan. Ya ampun. Kok sampun ngagem kukusan niki senes kukusan Makutha niki. Kula sampun dados ratu nglintir kawibawanipun Kanjeng Rama. Lho, ingkang Rama sampun lereh keprabon. Sampun. Malah nuwun sewu dinten menika sampun jangkep 100 dintenipun. Lho, ingkang Rama seda. Sampun seda. Ya ampun, gerah napa? Mboten gerah. Kok saged seda? Samber mbledhek. Kok ratu samber mbledhek? Lah adatipun meniki prah blendrong ngene lak wonten kraton. Lho rekake teng lapangan. Golek masa, golek masa. Menakeh ingkang ningali teng lapangan udan deres bledhek nyamber dier ngoten Rama seda mugi-mugi padhang dalane jembar kubure. Nggih. Tak niki ndika ingkang dados ratu wonten ing Parang Barong Prabu Minak Senggara. Keparengipun lah gandeng sak mangke kula sampun ngenyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo gateng mutiara. Kula kemutan bilih ingkang minteraken dumateng Minak Senggara menika boten wonten sanes kejawi namung paduka Bapa Resi Wadrika. Kula saged digdaya Surasekti Mandraguna kawruh kula menika prasasat sak kandhang koplak menika awit saking wejangan kautaman saking paduka Bapa Resi Wadrika. Monggo ngelmu kadigdayan kaprawiran menapa kemawon menika saged murakapi tumrape gesang menawi ngelmu kala wau dipun ginakaken kangge srana munjung sarta mulyakaken guru ing sampun peparing wujudipun kawruh kautaman kala wau.
Gandeng samangke ingkang putra siswa sampun Nyakrawati mbau denda mulya, kula kepengin mulyakaken pertapan Candhi Pancuran, mulyakaken Bapa Siwatrika kanthi cara kula taksih kemutan paduka kagungan putra kekalih ingkang mijil pawestri, kembang set palilah paduka Anjarsari kula suwun kula peke bojo nggih mulyake pertapan Candhi Pancuran. Cara mekaten menika kangge srana kula mulyakaken paduka Guru. Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna, Prabu Bathara Kresna nggih rawuh mriki. Inggih. Lah kula aturaken malih kula ambali anggen kula matur ingkang putra-putri Anjarsari badhe kula suwun badhe kula palakrama mangka ibune wong sak negara. Nun sewu, ingkang pinarak wonten wingking paduka menika Anjarsari. Nggih, lho anggak men to. Biyen kowe iki sing ngudang aku, Anjarsari sing ngopeni aku, sing ndulangi aku, sing ngedusi aku kok lali karo Minak Senggara karepmu piye? Sari. Loh. Pangapunten menawi ingkang rayi sari ninggal tata krami. Ah mboten dadi napa? Pancen ngoten niku watake wong wedok ngoten niku. Kula pun apal. Wong wedok menika mboten benten kalian kadal. Nggih. Wong wedok niku mboten benten kalian kadal. Kadal nika angger petuk karo menungsa, mesti mlayu bar niku terus noleh. Niku kadal. Wong wedok niku nggih ngoten. Ketemu karo wong lanang sing ganteng mesti mlayu mlebu bar kuwi terus noleh nyawang saka selambu ngoten niku. Wong wedok ngoten niku yen petuk karo wong ganteng karo ratu karo wong gagah mesti lunga ning teka kadohan noleh. Tegese wong wedok niku watake padha karo ngoten niku. Nggih nyuwun pangapunten. Prabu Kresna wau rawuh mriki wosing wigati badhe ngencengi petang. Petang menapa? Anggenipun kula badhe bebesanan. Maknanipun nuwun sewu ingkang rayi pun Anjarsari menika badhe kapundhut putra mantu Ndarawati dipun palakrama kalian Den Mas Setya. Mila saking menika supados mboten kuciwa penggalih paduka sinuwun Minak Senggara mangke kula lironi kula ijoli. Tegesipun nuwun sewu Mbak Yunipun si Anjarsari menika nggih taksih prawan taksih legan mangke monggo menawi ngersakaken mang palakrama kemawon anak kula pun Sekar. Ah mboten mawon. Menawi kalian Sekar mboten mawon kula. Kok ngoten. Nah, kula pun apa wong wedok ngoten niku. Nika ngibarate dalan pun kakean sing kliwati nika punan. Ngoten. Nika kendaraan napa mawon pun kliwati, endi sing kijang, endi sing truk nganti puso.
tur puter pisan piye wis busuk tur puter pisan nggih mboten ingkang kula suwun namung pun Anjarsari menawi Sekar mboten kemawon langkung ayu sekaripun nggih ning ayu laire batine pun remuk nika mboten menawi Sekar mboten ning sampun dipun kersakaken sinuwun Prabu Ndarawati kula tututane kula pitunge Prabu Kresna